Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedhik matur nggon bab fadilai ayat kursi. Awit zaman corona nika lha pancen tak lekasi mujahadah maca Fatihah ping 3, ayat kursi ping 3, selawat tibil kulub ping 3. Niki lek lekas wis pel corona kae ya Kang ya. Iku alhamdulillah tak gathuk-gathuke tak angen-angen nganggo fadilah ngendikane Kanjeng Nabi. Ayat kursi niku setunggalipun ayat ingkang beda karo ayat liyane. Bedane pripun? Kanjeng Nabi dawuh, nalika ayat kursi arep diturunke saka mahfud nang langit donya, lan saka langit donya arep diteruske diturunke nyang Kanjeng Nabi Muhammad. Ayat kursi menika gadah pematur dhateng Gusti Allah. Gusti, apa kula ayat panjenengan badhe panjenengan turunaken wonten ing alam donya ingkang donya menawa kebak maksiat. Leres napa mboten? Nggih. Semantena kula keranten ayat panjenengan inggih mboten badhe bangga. Badhe nderek napa ingkang dados kersa panjenengan Gusti. Namung dalem gadah panuwunan Gusti. Apa penjalukmu ayat kursi? Menawi kula dipun turunaken wonten ing donya ingkang donya menika kebak maksiat, kula gadah panuwunan. Apa? Sok sintena abdi panjenengan ingkang gadah panuwunan menapa kemawon dhateng panjenengan kanthi maos kula ayat kursi, mugi panjenengan ijabahi napa ingkang dados penuwunipun abdi panjenengan menika. Gusti Allah terus ngendika, "Oh, nek ngono penjalukmu tak turuti ayat kursi." Menika nembe ayat kursi diturunke nang alam dunya. Niki tak angen-angen. Awit awal corona ge mujahadah kula sampean pendak Selasa ya. Nggih. Tak rungok-rungokke tekan saiki iki ayat apa corona Srodon entek kok jamaah Selasan iki urung ana sing ketabrak corona ya Kang ya. Nggih ngoten. Nggih. Leres ngoten iki. Niki Gusti Allah ingkang paring. Termasuk merga barokahe ayat kursi. Mila kula panjenengan monggo. Ayat kursi ini digawe aji-aji sing tenanan. Malah Kanjeng Nabi ngendikaaken, sapa wonge maca ayat kursi sak majelis ping 11 ambalan. Ping pira? Sak majelis iki ping 11. Kanjeng Nabi dawuh, mati sak mangsa-mangsa wong ki dikaramke mlebu neraka. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi dawuh malih, sapa wonge gelem maca ayat kursi ping 100.000. Ayo ora sepisan. Ana sepisan mudhar ora rampung. Nggih nggih. Ale maca ayat kursi ping 100.000 kuwi dijangka setahun, 2 tahun, 3 tahun ngono. Ale sak majelis maca ping 100.000 ora rampung. Leres napa mboten? Wong aku ki njajal Kang. Ming maca ayat kursi sak majelis ping 1000 ming niku. Lek lekas lebar salat Isya, salam wiridan rampung terus maca. Niku lek rampung niku jam 4 esuk jajal. Mongko ming ping 1000 ana ping 100.000. Sebabnya napa? Mandang wis oleh 600 lek maca ayat kursi. Kuwi lek maca ayat kursi ki menggo tekan maca surat Yasin. Engko malah kadang tekan surat Waqiah barang nggih. Wong awale maca wa ila hukum kok tekan burine tekan surat Yasin.
iki nek wis ping akeh dadine mulah ngalih. Mula nek maca ping 100.000 ya dijangka aja sak majelis. Gawe setahun apa 2 tahun ngono lho Kang. Niki Kanjeng Nabi dawuh bab wong iku nek gelem maca ayat kursi dijungkung nganti gelem ping 100.000 berarti wong iki wis nglakoni fidak kubra. Wis nglakoni tebusan agung. Dadi kabeh dosane wis diilangi kabeh karo Allah. Mula Kanjeng Nabi dawuh, wong kang golek maca kursi nganti genep 100.000 mati sak mangsa-mangsa haram mlebu neraka lan wajib mlebu swarga. Amin. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi. Dadi ayat kursi iki ora baen-baen. Kula saking menika monggo kula sampean aja do nyepelekke karo ayat kursi ya Kang ya. Kula nate sowan kiai terus didhawuhi kowe diajekake nek pendak lebar salat fardhu 5 wektu maca ayat kursi ping 3 ya nang. Nggih fadilahipun napa Mbah Kyai wong kuwi angger lebar salat ngajekake maca ayat kursi ping 3 arep direksa saka pabehane bebaya karo Gusti Allah. Amin. Bebaya donya bebaya akhirat arep direksa karo Gusti Allah. Niki ngendikanipun Mbah Kyai niku. Wah kula terus alhamdulillah bareng Mbah Kyai ngendika ngoten kuwi ya wis kene bismillah. Wong panjenengan arep maca Quran ora patek kongang ya teko maca-maca ayat kursi pendak lebar salat ping 3 alhamdulillah ngantos dumugi sapriki tak ajekake sing tak arep-arep namung peparinge Gusti Allah. Muga-muga direksa saka balak donya balak akhirat. Mati sak mangsa-mangsa muga paring ana tetep iman. Nang alam kubur paring ana padang jembar merga barokah ayat kursi. Niki kang penting kula panjenengan sedaya. Ane kula Selasa wingi tak omongke kula sampean ki sing do ora patekno sregep maca Quran takon do maca surat Ikhlas lah ngono to ya Kang ya. Kuwi ya pancen surat Ikhlas ya aja ditinggal Kang. Kanjeng Nabi niku le dawuh man qara'a suratal Ikhlas marrotan faka'annama qara'a sulusal Quran wa man qara'a marrotaini faka'annama qara'a sulusayil Quran wa man qara'a thalatha marrot faka'annama khotamal Quran. Cara Jawane sapa wonge gelem maca surat Ikhlas sepisan Qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wong iki diparingi ganjaran padha karo maca Quran 10 juz. Sampean wis tahu maca Quran 10 juz sak majelis. Iki Kanjeng Nabi kan. Nek maca surat Ikhlas mau kok genep ping pindho, wong iki karo Allah diparingi ganjaran padha karo maca Quran 20 juz. Nek le maca surat Ikhlas kok ping 3 iki diparingi ganjaran padha karo maca Quran 30 juz katam. Alhamdulillah. Ngandel purato Kang kok guyang-guyu. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Sing wis mbuktekke niku Sayyidina Ali, Pak. Sayyidina Ali kan sampun mbuktekaken. Hale mbuktekke pripun ngene lho. Nalika Kanjeng Nabi badhe ngersakaken mundhut mantu arep dientukno Dewi Fatimah. Niku lah sahabat pun kempalaken wonten masjid. Sareng sampun kempal sahabat kathah. Kanjeng Nabi ngendika para sahabat kabeh
kowe takon kumpul takon padha maca Quran. Sapa-sapa sing le maca Quran katam paling dhisik dhewe tak hadiahi. Menapa Kanjeng Nabi? Tak pek mantu. Tantono Fatimah. Wah, sahabat bumbung kabeh. Jajal nek kok sampean tareni ngono kira-kira ndak ora kepengin. Awar dipek mantu Kanjeng Nabi. Jaminane swarga mantune Kanjeng Nabi niku. Nggih napa mboten? Wah, sahabat akhirnya wis paham, sampun. Wis dimulai Al-Fatihah. Maca Fatihah rampung lekas maca Quran. Sayyidina Ali teng mriku nggih melu. Ning kancane wis lekas maca Alif Lam Mim, zalikal kitab. Nggih, Sayyidina Ali urung lekas. Malah mluka mlaku. Masyaallah. Deloki kancane iki sing pojok kono dal tak delok gak oleh 5 juz. Tenang. Ngaleh rono, delok kono kono galeh 7 juz. Ngaleh rono didelok kabeh, sak masjid dibengi kabeh. Mandang sing keri dhewe ndelok sing kono kok wis oleh 20 juz. Sayyidina Ali gek lungguh madhep kiblat lekas bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul adzim. Kula sampun katam Kanjeng Nabi. Nalika Sayyidina Ali ngendika ngono kuwi sahabat sak masjid lek maca Quran mandeg kabeh. Mandeg dek. Lek mikir ki padha ora lek maca ki bantere kok ngop. Wong lek njakok gak sedili kok muni katam. Kanjeng Nabi terus ngendika. Katam tenan Ali inggih maju. Maju. Nang ngarepe Kanjeng Nabi siksane sahabat. Wis katam lehmu maca Quran sampun Kanjeng Nabi. Asing mbok waca surat Ikhlas kaping 3 Kanjeng Nabi. Aku lah dawuh takon maca Quran katam. Inggih surat Ikhlas kaping 3 nggih sami kaliyan katam Quran menika ingkang dawuh inggih panjenengan. Man qara'a suratal Ikhlas salah samarrat fakaan nama khotamal Quran. Sapa sing maca surat Ikhlas ping 3 padha karo katam Quran. Akhire kok Kanjeng Nabi ngendika, "Panjenengan kowe sing dadi potongan mantuku." Niki buktinipun. Walah sahabat sulit maca nganti kepeyeng-peyeng ora kanggo. Masyaallah. Niku ingkang sampun buktikaken maca surat Ikhlas ping 3 kanjen katam Quran. Niku Sayyidina Ali. Lah mula monggo awake dhewe luwih wong sing apes. Nggih napa mboten? Kula sampeyan iki wong apes apa wong ora? Apes. Wong nek cara kon maca Quran 10 juz sama juz ora kuat kok. Nggih napa mboten? Lah niki mula monggo. Ayo takjak bareng-bareng. Awake dhewe nglateni dawuh-dawuh sing kok ngene iki. Wong pancen arep maca Quran ora kuwasa, monggo maca surat Ikhlas ditelateni. Kula ya kan keri-keri yo ge ajar. Awake yo tak tareni awak. Kowe iki macan keset ra gelem maca Quran saile maca kuwi ditelateni. Nek kowe wis ra maca Quran ora maca kuwi banget nek modar kowe arek dadi apa. Iki awakku lho tak kandhani dhewe. Lanjut terus awake tak ajari wis pokoke saiki kowe gelem ora gelem sedina suwengi lek maca surat Ikhlas kudu oleh ping 1000. Kuwi gelem ora gelem. Yo awakku lho tak kandhani dhewe. Tak ajari nek dong arep bekoke tak peksa. Ora kena beko kudu lakoni. Niki awak kula tak kandhani dhewe tak peksa dhewe. Wong kadang-kadang ya cok arek ora mangkat e. Nggih to nggih. Nek salat tahajud bareng lah ya iya to. Kaya-kaya dongan ki arek mangkat kaya-kaya ora. Iki kudune awake dhewe Allahumma peksanan. Kudu dipeksa. Niki
Dadi monggo kula nularaken dhateng sederek kula sedaya, ayo bareng-bareng awake dhewe pendak lebar salat fardhu 5 wektu aja do lali maca ayat kursi ping 3. Terus saben dinane iki kula sampean aja nganti suwung le maca surat Ikhlas. Monggo sakersa panjenengan. Nek iso diajab paling sithik sak majelis iki maca surat Ikhlas ping 3 paling sithik. Ben diparingi ganjaran padha karo maca Quran katam. Sebab napa ngendikane Kanjeng Nabi wong kene ahli Quran, ahlul Quran, ahlullah. Wong kene ahli Quran ki ahline Allah. Berarti nek ahline Allah besok nang akhirat ora bakal dipapakake nang neraka apa nang swarga. Ora bakal dipapakake nang neraka, ning balik dipapakake nang swarga. Mergo dadi ahline Gusti niku tiyang-tiyang kang ahli Quran. Saking menika pisan malih monggo awake dhewe do di jadwal dhewe-dhewe ditareni dhewe-dhewe kowe kuat ping pira lek maca kulhu dina sewengi awak tareni dhewe. Sebab nek sing jatah wong liya engko tukul ora ikhlase kok. Leres napa mboten? Nek sing jatah ki awake dhewe insyaallah engko saya tukul ikhlase. Wah, aku ki nek dina sewengi iki paling-paling maca surat Ikhlas ki kuat ping 100. Monggo ping 100 dilakoni sik. Engko nek wis rasa enteng tundai. Insyaallah ngaten saged. Lah teko sepisan wis aku tak peksa gelem ra gelem maca ayat apa surat Ikhlas ping 10.000 ambel. Sepisan ora rampung rupane kapok nggih mboten. Bab niku ngluwi bates. Gusti Allah ora pareng kok nek kula sampean ki ngibadah kok ngluwi bates niku mboten pareng. Ayate wis cetha sing cok diwaca sampean dong tahlil lho Kang. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Gusti Allah ki ora merdi-merdi meksa-meksa kowe kabeh barang-barang sing ora kuat ki ora. Ya Allah. Ning balik Gusti Allah dawuh laha maktasaban gaduwe awak kuwi apa kekuatane. Wa 'alaiha maktasabat lan bali nang awak kuwi apa kekuatane. Pancen lek kuat maca surat Ikhlas dina sewengi ping 3, ayo ganjarane ya mung oleh ping 3 kuwi. Ngono lho, Kang. Leres napa mboten? Ane lek dina sewengi kuat ping 100, ayo ganjarane ya maca kulat ping 100 niki. Dadi Gusti Allah mboten maksa. Mek apa kekuatane awak kula panjenengan iki ditata ki ambak ki ambak. Tapi kabeh-kabeh niki sing digayuh namung ridane Gusti Allah. Insyaallah nek kula panjenengan niki wis do gelem nata penggalihe njur diawiti nindakake apa sing didhawuhke Nabi menurut derajat pangkate, insyaallah awake dhewe nang akhirat ki oleh dobel. Dobel apa? Siji oleh ridane Allah, ping pindho oleh syafaate Rasulullah. Sebab wong maca kulhu, wong maca ayat kursi iki ya nindakake dawuhe Rasulullah. Kanjeng Nabi milale dawuh man tabi'ani faqad ata'ani wa man ata'ani dakhalal jannah ma'i. Sapa wong sing manut marang ingsun berarti taat marang ingsun. Wong sing taat marang ingsun iki besok le mlebu swarga bareng karo aku. Niki Kanjeng Nabi dawuhipun kan. Dadi insyaallah Pak Bu sedaya nek kula panjenengan ditekun-tekuni lek maca ayat kursi, ditekun-tekuni lek maca surat Ikhlas, niki Gusti Allah kelala saking welas asihe dosa kula sampean sing kaya ngapa akeh iki kabeh arep di ngapura karo Allah. Niki mergo barokah ayat kursi, barokah surat niki. Mula Kanjeng Nabi dawuh mawantu-wantu maca surat Ikhlas, maca ayat kursi niki sanget-sanget.
Lah nek kita do nindakake nderek apa sing didhawuhke Nabi, insyaallah awake dhewe arep keturutan dadi wong sing slamet dunya slamet nek tak rasa-rasake dunya iki saya tuwa wis saya rubes kok ya Kang ya. Nggih napa mboten? Dunya iki saya tuwa saya werna-werna. Kula niku gek taun 7 dosa niku nate sowan ulama sepuh. Niku rada khawarikul adah. Niku le ngendika iki so akhir zaman kuwi wong kuwi alah arep delok apa-apa kuwi wis nang ngarepan wis kaya nang swarga. Ora semangat ado-ado. Arek ndelok jantilan ya teko nang ngarepan. Arek ndelok sandangan apik ya teko nang ngarepan ora semangat. Tak angen-angen apa iya ya. Kok bareng tekan akhir tak rasane kok iya to. Ha saiki sampean nek nang amalke TV kan kon TV kok ono apa wae. Oh Maroko ono lindu ya sampean oleh kok mes kalau nang kursi. Leres mboten? Wah sampean wong kepengin wong wedok ayu delok nang TV wong ngerti setel ngono Arab ngono walah wong wedok Arab kok ayu-ayu pol kuwi nang arepe sampean. Monggo ya guyang-guyu lho kuwi. Nggih mboten? Iki termasuk zaman akhir niku kados mekaten. Lah mula nek kula panjenengan menangi wis zaman akhir kados mekaten, Kanjeng Nabi le paring dawuh man nittaba sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati syahidin. Sapa wonge sing tetep nderek tindak lampah ingsun nang kaanan umat wis padha rusak budi pekertine. Saniki niki umat niku sing rusak karo sing apik akeh ndi ya. Kathah sing rusak to? Lanang wedok kuwi umate Kanjeng Nabi niku zaman akhir niku sampun ing kathah ingkang rusak budi pekerti. Mula Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing tansah nderek tindak lampah ingsun nyekeli tindak lampah ingsun nanggon rusake umat ingsun mongko wong iku karo Gusti Allah diparingi ganjaran kaya ganjarane 100 wong mati syahid. Niki kemurahanipun Allah dhateng umat Kanjeng Nabi nang zaman akhir sing padha gelem nirokake nderek tindak lampahe Kanjeng. Lah muga-muga kula panjenengan sedaya sing menangi zaman akhir kados mekaten muga-muga klebu golongane wong sing padha didhawuhake Kanjeng Nabi ngendoli nirokake tindak lampahe Kanjeng. Kancane ora dodoyan ngaji ayo awake dhewe ya bismillah aku tak niat ngaji. Umpamanya dipikir-pikir dirasa-rasai ngaji jan marai ora oleh apa-apa. Nggih napa mboten? Jajal sampean ngaji nang kene iki wis mundhak pira bandane? Leres napa mboten? Dadi ngaji nek diangen-angen jan marai rekoso. Ini kalau sampean kok ora gelem ngaji, wah aku ngaji sepuluh ora oleh apa-apa, ora mundhak apa-apa. Leren aku ngaji lereno. Engko anggere mati sampean gek krasa. Aduh, jepunane gek ngaji kaya iki kaya ngene upahe ketok, aku mandang ora ngaji saiki ora ono upah sing ketok. Ha engko nang akhir garek getun mongko arek bali nang donya wis ra iso. Sambat sebut karo Allah Gusti mbok balekke teng donya Gusti kula tak selasan. Gusti Allah njawab ora usum. Mati kok bali nang donya ora usum. Malah medeni tanggane ngene nggih. Nggih mboten. Lah mila saking menika monggo awake dhewe mumpung sih diparingi urip senajan wis sepuh wis tuwa wis ora rusak kabeh mau peparinge Allah ditampa. Nggih napa mboten? Kita nrateni ling ibadah maring Allah sak derajat sak pangkate
salat 5 wektune aja ditinggal ditindakake kanthi berjamaah wiridan sadrajat pangkate dilakoni maca ayat kursi diajekake maca surat ikhlas diajekake kabeh-kabeh iki mung kanggo ngadang-adang nyadong rahmat lan ridane Gusti Allah ora ana liya niku insyaallah kanthi berkah rahmat ridane Allah kita menika arep diparingi slamet dunyane slamet akhirat. Kula niku nek ngrasake nulah ya pancen wong nek saya tuwa wis owah kabeh kok ya. Nggih napa mboten? Siji pengrungune wis owah. Leres mboten? Sudah to? Wis ora patek tengen ya Kang. Mripat ya wis owah. Wis ora patek awas. Wis sampean piye Kang? Nek sing ijek kaya mbiyen aku tak jajal tak ndelok nyurupno bola nang bolongan dom. Ana mbiyen kejek nang jan iso saiki ora dadi nek nyurupke niku. Niki berarti wis disuduk nek mantan awas. Sedaya tekan kerusanane awak iki wis sudo. Aja meneh kok kerusanane awak, rusane mangan iki wis sudo kok. Leres mboten? Nek wis tuwa ngono kalah mangane ora iso entek akeh, Kang. Nek tuwa kok mangane akeh pancen potongan luduk. Wong wis disudo kabeh karo Gusti Allah. Mila saking menika muga-muga awake dhewe tansah oleh berkah rahmate Allah, do nlateni le ngaji, nlateni le jamaah, nlateni le wiridan, aja nganti lali saben sedina suwengine le maca ayat kursi lan maca surat. Insyaallah angger niku ditekuni ditlateni kita sedaya tetep arep diparingi rahmat ridane Allah. Ditambah bakal oleh syafaate Rasulullah. Allahumma para rawuh sedaya monggo sareng-sareng ngemut-emut pangendikane Imam Abul Hasan As-Sadzili. Beliau paring pangendikan ngaten, khoslatun wahidatun tuhbitul a'mala wala yatanabbahu katsirum minan nas wa hiya suhtul abdi ala qadaillah. Imam Abul Hasan paring dawuh ana perkara siji kuwi iso ngrusakake ngentek-entekake ngamal kebagusane wong iki mau. Men perkara siji. Padahal umume wong karo perkara siji sing ngrusakake amal sing ora karuan akeh iki ora do kelingan. Mula sakniki tak elingke lewat selapanan iki. Apa to perkara siji sing ngrusake ngamal pirang-pirang amal bagus rusak kabeh? Ngendikane Imam Abul Hasan As-Sadzili perkara siji mau yaiku rupane ora nrimo ora nampa glendengan maring qadhae Gusti Allah. Contone kula sampean karo Gusti Allah dikodhok dadi wong lanang. Iki lak kodhoke Allah to, Kang? Apa sampean biyen njaluk dadi lanang ngono? Mboten. Sing wong lanang-lanang iki karo Allah dikodhok dadi wong lanang. Iki akeh sing ora do nrimo kodhoke Allah. Ha apa? Ane sebate dadi wong lanang. Ha kok malah nek macak senengane cara wedok. Iki jenenge wong ora nrimo kodhok. Sabalike wong dikodar dadi wedok ning ora nrimo kodhoke Allah. Nyatane macak cara wong lanang. Ha wong wedok kathokan cekak, mlaku rene-rene, kaosan sporet. Halak jan persis kethek ucul to kuwi. Nggih napa mboten?
iki jenenge ora nrimo qada. Niki tumindak ingkang kaya ngeten niki iki kabeh mau bakal ngamal kebagusan sing wis dilakoni pirang-pirang taun iki karo Allah dilebur kabeh. Entek. Cara bondo bandane iki entek kabeh dikoras tuyul. Dadi mung garek wong tok. Mila monggo kanthi lumaktar kula panjenengan do ngamalke toreko, muga-muga atine iso gelem nampa maring qadar qadae Gusti ora nganti ngersula. Termasuk qadar qadae Allah kuwi wong urip ki lak ya ana sing diqadar dadi wong sugih. Enten apa mboten? Njur ana sing diqadar dadi wong mlarat. Niki kula sampean iso matrapke sing akeh le glendengan kuwi nek wong diqadar dadi mlarat. Leres napa mboten? Iki mesti akeh le glendengan. Lah iki wong diqadar dadi wong mlarat kok atine ora gelem nampa, malah glendengan niki ngamal kebagusan sing dilakoni pirang-pirang tahun karo Allah dientekke kabeh dilebur kabeh. Ana wong sing diqadar sugih niki ora glendengan ning ora do syukur iki ya berarti ora nampa qadae Allah. Wong jenenge wong sugih bandane pirang-pirang kok sedekah ora tahu, ngetokke zakat ya ora tahu, iki jenenge ora nrimo qadar qadae Allah. Iki ya ngamal kebagusane entek kabeh. Ya nek wong sugih mun ora ana sing glendengan ora ndek dhuwit ora ana wong sugih. Nek ora nindakake apa kewajibane sing dadi wong sugih, iki berarti ora nampa qadar qadae Gusti. Kapan ora nampa qadar qadae Allah, niki mangke amal kebagusan sing wis dilakoni pirang-pirang taun karo Allah dilebur kabeh. Cara mati ngono jan ora gablek apa-apa. Lah mila monggo lewat ngaji menika muga-muga kula panjenengan atine dibuka karo Gusti Allah. Bisa nampa maring qadar qadae Gusti sing diparingke dhateng kula panjenengan. Kaya dene wong diqadar lara, ana to nggih. Wah, ku paling abot-abote coba wong nek diqadar lara. Wujude ngono doyan mangan ning ora iso mlaku. Lah susah niku. Iki nek ora nrimo qadare Allah, senajan lek lara wis kaya ngono, amal baguse ilang kabeh, Kang. Lah yo angel ta niku lek nglakoni. Lah niki mila saking menika monggo. Insyaallah nek kula panjenengan niki isih padha gelem nglateni ledha nindaki ngaji, isih padha nyregepi ledha nindaki ngaji. Senajan lae ngaji ki ora tambah ilmu kepinterane, namung kula gadah keyakinan krana oleh berkahe ngaji niki mau, oleh nure ilmu le ngaji niki wau, niki mangke ndadosaken ati kula sampeyan iki bisa padhang, bisa eling karo apa sing didhawuhake Gusti niki lantaran ngaji. Ning wong nek wis ora tau ngaji lah masyaallah. Sing paling abot niku tiyang niku anggere kupinge niki wis ora tau ge ngrungokke pengajian, iki engko sing paling abot niku dampake nang ati. Kapan kuping niki wis ora tau ge ngrungokke pengajian, niki ati niki sansaya suwe sansaya atos. Masya Allah, ati nek wis kadung atos. Gusti Allah nang Al-Qur'an oleh dawuh medeni tsumaqasat qulubukum mimba didzalika fahiya kal hijarati au asaddu qaswa. Ati menungso niku nek wis gelem atos, atose bisa ngungkuli watu. Watu wis atos, ning ati menungso nek wis gelem atos ngungkuli atose watu. Ha kok ngoten Allah dawuh, sak atos-atose watu
isih ana watu sing metutuk jebol saka tengahe watu sing atos. Leres? Sak atos-atose watu isih ana watu sing gelem gemblundung saka papan dhuwur nang tekan papan nggon sing cendhek. Contone watu Merapi. Ke erupsi tahun 2010. Saiki jono kok watu sing gogok nang antarane jembatan loro gempol kae. Nang kulon jembatan ke watu ora gedhe nek karo kebun dekem kae yo gedhe watune kae. Wis tau dileki. Kae ana ke erupsi tahun 2010. Sadurunge ora ono. Niku watu saka dhuwur blundung teng mriku. Niki mergo apa? Wedi karo Gusti. Kuwi sak atos-atose watu isih ana watu sing gelem sujud. Ati menungso nek wis kadung atos naudzubillah sumana dikandani ora gelem jak rembugan ora gelem apa-apa kuwi mesti nggugu karepe terus napa mboten niku ati menungso wis kadung atos dadi ati wis kadung atos lelakone awake dhewe wis kadung kaya bener-bener wis ora gelem disalahke mergo wis bener niki nek kadung ati pun atos mila saking menika monggo welingipun Imam Abul Hasan As-Sadili kula panjenengan sing do ngati-ati le nata le ngedoi perkara siji sing ngrusakake maring amal kebagusan ya iki rupane atine ora gelem nampa ora gelem ridho maring qadar qadae Gusti. Muga-muga kula sampeyan atine dadi ati sing gelem nampa qadar qadae Gusti Allahumma niki setunggal. Ingkang nomor kalih panjenenganipun Imam Abul Hasan As-Sadili ngendikaaken ana kebagusan rong perkara sing iki mau ora bisa kena bahaya okae keluputan kapan nindakake kebagusan rong perkara apa kebagusan rong perkara niki setunggal atine wong mau gelem ridho gelem nampa gelem lega nglegawa karo apa qadar qadae Gusti niki dosane kaya apa kae tetep di ngapura karo Gusti kapan kula sampeyan gelem nampa maring qadar qadae Gusti niki kang setunggal. Lan terus ingkang nomor kalih menungso niku ora bakal bisa slamet saka siksa neraka nek menungso iki ora gelem ngreksa awake sangka tumindak maksiat. Mila monggo awake dhewe pupung cedhak urip kula wungsal wangsul matur supaya kula sampean awake iki direksa karo Allah sangka tumindak maksiat mula salat 5 wektune do dilakonana kanthi berjamaah kanthi barokah jamaah niki mangke insyaallah awak kula panjenengan iki saka sithik ora krasa bakal ngedoi karo lelakon maksiat mergo barokah jamaah luwe-luwe disampurnakake. Nek salat kula sampean sing 5 wektu iki ditindakake kanthi berjamaah nek wis rampung le salat ora do ninggalke wiridan insyaallah kita daya badhe pikantuk pangreksa saking Gusti Allah dosa-dosane kula sampean insyaallah bakal diparingi pangapura karo Allah iki wau sing ge njaga apa jenengane teteping iman ge njaga
supaya dosane iki gampang oleh pengapura antawisipun kita menika wekdal urip iki salat 5 wektu niki dijaga direksa lan nindakake ditindakake kanthi berjamaah. Nek lebar salat niki aja do ninggalke wiridan sak derajat sak pangkat. Bab tak delok-delok nang Al-Qur'an lebar salat wiridan iki ya sing dawuh Gusti Allah kok. Nek ana wong kandha lebar salat lamang wiridane bid'ah dolalah niku kurang paham lek maca Quran. Quran niku cetha le dawuh fa iza qadaitumus sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh menungso wis padha rampung olehmu nglakoni salat berarti wis salam fadhkurullah mongko banjur padha enggal zikira maring Gusti. Ha zikir ki ya wiridan ya zikir to Kang. Wong sing diwaca wiridan ki ya astaghfirullah kuwi zikir. Ana meneh alhamdulillah, ana meneh subhanallah niku kabeh mau isine zikir. Dadi lebar salat zikir niku, lebar salat wiridan niki nek diteliti-teliti pancen estu dawuhipun Gusti Allah. Mula Kanjeng Nabi nek preso ana sahabat kok ora wiridan niku didukani. Ora mendelekke dukani. Kula maca nang kitab Shahihul Bukhari. Aduh. Zaman semanten ana sahabat namine Dujanah yang jalur niku. Sahabat Dujanah niku jamaah karo Kanjeng Nabi ajeg ning dilalas tunggal wekdal. Nek lebar jamaah subuh ya ora tau wiridan. Angger salam menyat. Niku alasane gemathok banget napa? Mergo nek lebar subuh jamaah terus salam terus menyat iki terus bali mergo latare sahabat Dujanah niku jejer karo kebon kurmane wong Yahudi. Lah wektu niku kurma niku pas gek metu akeh-akehe tur do mateng nek esuk kuwi akeh sing gogrok tiba nang latare sahabat Dujanah niki. Niki anggere lebar subuhan asalamualaikum langsung bali njikuki kurma niki. Iku ora dipek kurma niki. Sawise dilumpukke balekke nang nggon sing duwe. Lah dijikuki niku mergo napa? Ki ambake nguwatirke nek lebar subuh kok wiridan engko njur rampung lek wiridan anake do tangi terus njikuki kurma wek wong Yahudi dipangan, ha iki lak dadi repot. Niku ngreksa ngoten niku. Dadi ora wiridan bali njikuki kurma balekke nang wong Yahudi men anak-anake iki ora do mangan kurmane wek wong Yahudi. Niku alasan lek ora wiridan niku sae. Nek karo Kanjeng Nabi tetep didukani kok niku. Lek ndukani Kanjeng Nabi awalaisa laka hajatun ilallah ya Dujanah. Kowe iki potongane ora butuh karo Gusti Allah kok Dujanah. Ha tak titeni pirang-pirang kesuk angger salam minggat kok kowe kuwi. Niki. Dadi wong iki nek lebar salat ora wiridan ngendikane Kanjeng Nabi ora butuh karo Gusti Allah. Ha wong kok ora butuh karo Gusti Allah tak ndelok nek ora cilaka mencit. Terus napa ten? Ramila saking menika mong kanggo ngreksa awak kula panjenengan tekan ati kula panjenengan sedaya tekan iman kula panjenengan sedaya direksa kanthi netepi salat 5 wektu ditindakake direksa kanthi berjamaah. Saben-saben lebar salat aja do nganti ninggalke wiridan sak derajat sak pangkate. Niki insyaallah ngendikanipun Imam Abdul Hasan As-Sadili angger gelem nelateni kaya ngono iku mengko kula panjenengan sedaya arep dislametake saka siksane Gusti Allah. Lan ugi kula
ngutip ngendikanipun Imam Abul Hasan As-Sadzili teng mriki niki dipun dawuhaken. Beliau ngendikaaken wa minha setengah saking karomahe Imam Abul Hasan As-Sadzili niki beliau ngendikaaken, aku iki besok nang dina kiamat karo Gusti Allah arek diparingi weruh catetane murid-muridku sing padha bengat Thariqah Sadzaliyah. Padha uga beate iki karo aku langsung atawa beat karo murid-muridku tekan dina kiamat. Ngendikanipun Imam Abul Hasan As-Sadzili, kabeh wong Thariqah Sadzaliyah sing do gelem ngamalke thariqahe iki kabeh arep dibebaske saka siksa neraka. Niki ngendikanipun Imam Abul Hasan As-Sadzili. Dadi kula sampeyan iki mulane monggo thariqah senajan ning sithik aja nganti ditinggal. Insyaallah niku lah sing dadi lantaran kula panjenengan mengkono akhirat karo Gusti Allah ora arep dilebokke neraka. Tak angen-angen nek kados kula panjenengan wis kaya tuwa kaya ngeten iki kok ora lek do ngalap thariqah iki engko nek mati mesti lek getun ora ana rampunge. Nek mati getune ora ana rampunge. Mila sanget bejo kemayangan krana oleh pituduhe Allah wong-wong niki sing sadurunge mati do gelem ngamalke thariqah ini. Insyaallah kula gadah keyakinan kanthi dasar ngendikanipun Imam Abul Hasan As-Sadzili niki kabeh wong Thariqah Sadzaliyah mengkono akhirat arep dislametke saka siksa neraka. Beliau le ngendika kulluhum khurriru minan nar. Kabeh murid-murid Thariqah Sadzaliyah iki sok nang dina kiamat karo Allah arep dibebaske saka siksa neraka. Dalam artian wong Thariqah Sadzaliyah niki besok nang akhirat ora ana sing dilebokke neraka. Allahumma mila muga-muga anggen kula panjenengan do nglakoni thariqahe ya sak derajat sak pangkate aja nganti ditinggal. Insyaallah niki bakal dadi keselamatan kula panjenengan. Ya pancen sing jenenge nglakoni thariqah niku ora padha antara siji lan sijine. Wong pancen angel kok zikir niku. Nggih napa mboten? Zikir niku isane cememplok nang ati. Nek cara ngendikane Imam Abu Thayyib, kowe zikir kon ngenggoni tata krama kok. Ha tata kramane wong zikir niku pripun? Sampun wungsal wangsul kula aturaken. Wong zikir ki sepisan kudu nanggung banyu wudu. Nek kadang-kadang kula panjenengan zikir ya cok ora terus batal barang ora wudu ya, Kang. Gak dintang tahlil kae. Lah ya le zikir ora nanggung banyu wudu to. Ah niku jenenge wong zikir sing ora nganggo wudu niku dikira ora tata krama. Ha wong nganggoni tata krama niku wong zikire kudu nek pancen wis batal kudu wudu dhisik. Terus nek wis wudu le nganggo pakaian niki sing bisa pakaian bisa nutupi aurate. Dadi wong zikir iki nek mblejet ya ora utama. Apa meneh kok wong wedok lek zikir mblejet dosa. Wong lanang niku mawon nek zikir mblejet niku ora utama. Iki. Nek wis ngono wis nganggo pakaian sing bisa nutupi aurate, tata kramane wong zikir niku lungguh. Dadi zikir niku nek ngadeg pondodok niku ora tata krama. Moko nek tahlilan nang kuburan ki lek zikir ndodok ya kan. Nggih to? Tata kramane wong zikir niku kedah lungguh.
Niku mawon nek cara Imam Abu Thayyib lungguhe iki ora sak madhep-madhepe. Lungguhe kudu madhep kiblat. Nek cara kene ya madhep ngulon wong kiblate nang kulon. Ha mangko nek wis lungguh madhep kiblat niki tata kramane wong zikir kon ngeremke mripate. Dadi zikir iki aja melek mripate. Kon merem ning aja turu. Dadi merem ning aja turu. Nek sampun merem mripate niki njur ndingkluk. Nek wis merem ndingkluk niki gek lesan niku ngucapake kalimat la ilaha illallah. Karo atine nirokake apa sing diucapke dening lisan iki wae. Dadi cangkeme muni la ilaha illallah niki atine ya barengi muni la ilaha illallah. Niku nek lek zikir iso kaya ngono ku insyaallah zikir kula sampeyan ki nang ngersane Allah regane larang. Niku ya ngono kuwi ora gampang. Kula wis tak jajal cara zikir ping 10 kuwi sing mlebu ya mung siji kok. Sing songo kuwi jan minggat. Nggih. Wong kadang-kadang muni la ilaha illallah urung nganti rampung illallah niku wis mungo kok. Nggih mboten? Dadi zikir niku jebulane nek sing pancen zikir temenan ku mboten gampil. Kudu nggoni tata krama. Mula dipun latih setiap kali zikir nek wis lungguh madhep kiblat ndingkluke sirahe meremke mripate niki kapan lesane ngucap la ilaha illallah niki ati kon melu nirokake ucapane lisan niku kon barengi. Dadi lesane muni la ilaha illallah atine ya muni la ilaha bareng karo lek muni lisan niku. Iku anggere kula sampean setiap kali zikir wis bisa kaya ngono iku insyaallah zikir kula panjenengan nang ngersane Allah diregani rega sing larang. Wong pancen yo angel kok zikir niku. Setan niku nek ana wong zikir sing ngono kuwi gedhinge pol. Awang nek sing zikir kaya ngono iku setan kuwi awake karo malaikat dobongi. Mulane wong arek zikire sak durunge karo setan cedhaki ben ora tekan atine dadi sing zikire mung cocote wae. Cangkeme ngono wajar bantu la ilaha illallah. Ah ya illallah ning cangkeme. Hang atine nandindi. Nggih mboten. Lan iki angele wong zikir niku. Mila saking menika monggo ditata awak kula sampean kabeh muga-muga anggenipun zikir bisa nganggoni apa sing didhawuhake dening panjenenganipun Imam Abul Hasan As-Sadzili ya kuwi nganggonana tata krama. Insyaallah angger lek zikir ki wis nganggoni tata krama kula sampean kabeh niki mangke atine arep diparingi ati sing istiqomah. Atine iki ora gampang mondar-mandir. Yo dicoba kaya ngapa kapan ati niki pun kebak kalimat zikir la ilaha illallah niki kecoba kaya apa-apa iku ora patek gampang goncang. Lah mila kaya ngoten niku wau kabeh awake dhewe kudu latihan. Wong-wong zikir iki nang prameyan karo dhewekan ki beda kok. Terus mboten. Sampeyan zikir wektu bengi nang kamar dhewekan oleh zikir digoni tata krama. Insyaallah nang ati tetep mlebu. Nek zikir wong akeh ngene iki dasar lek zikir melek. Niki mesti sing zikir mung cangkeme. Atine mesti ora melu zikir. Leres mboten. Dadi pancen yo tak angen-angen angel tenan sepulane zikir. Saking menika monggo muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan do nindakake ngaji khusus selapanan pendak Kemis Pon niki kula pancen ora bosen-bosen sing tak
aturke dawuh Imam Abul Hasan Asyadzili. Tak kon nyekeli sing kenceng tarekohe iki mergo Imam Abul Hasan wis ngendika wong-wong tarekoh Sadzaliyah sing pancen ngamalke tarekohe iki besok nang dina kiamat karo Gusti Allah arep dislametake saka siksa neraka. Ora arep dilebokke neraka. Mula arep kaya ngapa muga-muga kula sampeyan kabeh do iso tekun telaten oleh ngamalke tarekohe. Allahumma aja nganti ditinggal repot kaya ngapa aja nganti ditinggal sebab niku kabeh kanggo dalan penurunan maring Allah Subhanahu wa taala sing kanggo nggayuh keslametane awak besok ana ing ngersane Gusti Allah. Donga piwulange Kanjeng Nabi wong arek ngaji kuwi ben oleh ilmu sing manfaat tur barokah. Amin. Yo bareng-bareng ya Pak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Amin ya rabbal alamin. Niku kula sampeyan setiap arek ngaji karo Kanjeng Nabi dawuh maca donga niku. Niki mangke hasile ilmu bakal diparingi ilmu sing manfaat tur barokah. Sateruse kula wonten pengajian enjang niki rada beda karo biasane. Apa bedane kula lek ngaji dina niki mung arek ndongeng. Ya. Dongeng niki mangke sampean rungokake digatekake iki engko manfaate bali nang sampean kabeh. Apa wong iki anggere iso apa jenenge nggateke donga niki njur iso nglakoni niki mangke anak-anake bakal dadi bocah sing alim-alim. Kula tau maca dongengan. Zaman rumiyin ki ana wong jenenge Mubarok. Sapa Kang? Ya cara sampean undang-undangane Barok ngono wae. Mubarok niku anake wong rondo tur ora duwe. Tekan akhire mandang cara kene lek sekolah wis tamat SD iki ora iso neruske ngragati sekolah. Dheweke terus pamit karo mbokne, "Mbok, aku tak golek gawean, tak nyambut gawe." Ya wis kono nek arek nyambut gawe wong pancen mbokne ora iso ngragati lek sekolah. Iki nyambut gawe apa wong ora bakat apa-apa. Akhire tawa-tawa golek gawean. Ayo anggere ditakoni aku iso apa mboten saged napa-napa. Anjir kowe tak alap-apane niku saben-saben wong ditawani arek meloni nyambut gawe niku ora ana sing gelem nampa. Mergo lek ora duwe bakat apa-apa. Wah, masyaallah. Akhire teko nanggon wong sugih naminipun Pak Nuh bin Maryam niku wong sugih ora karuan ning kene sugih petani gambahipun gadah kebon delima
niku ambane ora kurang saka 5 hektar kebon Drima. Akhire mara teng mriku ndara kula seang-seang sowan badhe matur ngapa nang badhe nderek nyambut damel wonten ngarsa panjenengan apa kinten-kinten pikantuk. Ha kowe kepinterane apa mboten saged napa-napa. Nek cara kowe takon matilke Drima iso mboten saged. Takon ndangir wit Drima mboten saged. Ayo priye ya. Nek tekon munggoni wit Drima iso insyaallah saged. Ya wis, akhirnya ditampa niki karo Pak Nuh bin Maryam niki ditampa. Ditampa terus dibaeke gubuk nang kebon Drima niku. Kandhani wis, kowe saiki tak wehi gawean tak kon jaga Drima iki. Oh nggih. Kuwi sampai betah nganti 2 tahun. Mandang wis 2 tahun niki dijajal karo Pak Nuh niki. Tunggal wekdal Pak Nuh niki terus tindakan numpak jaran. Awan-awan jujuk nang kebon Drima niku terus nyedai gubuk sing dinggoni Barok niku. Ya apa Rok niki nembe nggogo. Tulung dos pundi Ndara? Aku golekno Drima sing legi wong aku ngelak. Oh nggih. Dheweke bingung. Drima sing legi iki sing kok ngopo? Akhire lek mikir sing pentil iki kirane sing paling legi wong iki sing jenom. Dipeke Drima pentil. Dicipi ayo sepet. Wah, ganti kalau ganti. Ganti meneh. Goleke sing gedhe ning urung mateng, kecut. Wah. Niku kan bola-bali gonta-ganti ora ngerti. Kowe kuwi dadi pegawene aku tak kon jaga Drima wis 2 tahun kok ora iso milih Drima sing legi kepriye to, Rok? Nyuwun sewu, Ndara. Priye? Kula menika keranten kalian panjenengan namung kapulih njaga Drima. Senajan kula niki sampun 2 tahun dereng nate ngincipi rasane Drima. Saking jujure lho niku. Krana kon njaga ora kon ngincipi. Niku 2 tahun ngedep Drima kok ora tau ngincipi jajal. Iso sampeyan kan. Wah, akhirnya Pak Nuh niku mandang krungu jawabane kaya ngoten. Bocah kok temene jujure kok kaya ngono. Bali tekan omah ngomong sing wedok. Makne dalem awake dhewe sing wis ora semang mikir golek mantu. Aku wis dipandangan mantu sing apik banget. Nggih, mengko anake Panu niku wedok siji wayune uleng-ulengan. Mung siji tok anake wedok niku. Terus akhirnya sinten Barok. Abot sing wedok niku ayo gelo. Barok sinten? Ayo Baroke dhewe kae sing jaga kebon Drima. Alah mengko anake dhewe kok arek doleke Barok apa ora mesake ora. Pandangane aku kuwi sing paling apik. Akhiripun estu. Barok niki dipeksa dipakon ngepek anake wedok niki. Mandang wis dadekke nganten cah loro niki karo mbokne dikumpulke dingendikani karo Pak Nuh. Iki Barok karo bojomu ya, nggih. Gandeng kowe saiki cah loro dadi bepujuan. Aku karo mbokmu ki wis tuwa. Aku saiki masalah bondo iki sarek ora nguasani. Kabeh bondo iki tak pasrahke kowe cah loro. Sugih dadakan lho niku. Niku saking temene. Akhire lek nanjakake pancen sae sanget krana bacah temen. Dangu diparingi putra. Sampun sauntawis dangu lek bebujuan karo Allah diparingi putra lanang dijenengi Abdullah. Sapa kan? Abdullah. Wah, niki terus dididik wong nang bondo. Kon ngaji, kon pondoke sak wagati sak kemenge. Krana wong tuane ngati-ati lek golek rezeki lek ngreksa barang halal, barang haram dibedak-bedake niki akhire
anake Pak Barok niki wau, anake wong ra duwe, sing asale wong ra duwe ning mergo prihatin lan jujur temen niki Abdullah niki dadi ulama agung. Ketelahe Abdullah Ibnul Mubarak. Niki dadi ulama agung. Niku mergo apa? Wong tuwane ngati-ati. Dadi paling apik awake dhewe sing do dadi wong tuwa niki kon sing padha ngati-ati. Aja teko wal-wal gediwal. Wangger kecandak teko juntal. Ora dipikir apa krakal apa aspal ya. Ya dia awake dhewe iki nek arep ndahar apa arep ngunjuk apa monggo ning didelok sik halal apa haram. Nek haram ditinggal, nek halal monggo diunjuk. Dedaran didelok halal apa haram. Nek haram ditinggal, nek halal monggo didahar. Niki ngati-atine awake dhewe wong tuwa. Dadi wong tuwa ki nek iso ngati-ati ngoten niki mangke pikantuk berkah Allah. Kaya contohnya Pak Barok nih duwe anak lanang siji dijenengi Abdullah, ngono ketelahe Abdullah Ibnul Mubarak niku ulama agung niku. Ngantos nate setunggal wekdal Pak Barok niki nindakake ibadah haji. Wekdal tawaf niku kok dipun panggihi Kanjeng Nabi to. Ora turu niku wong gak tawaf kok. Panggih Kanjeng Nabi dipun ngendikani Barok dalem kowe engko nek bali salamku tekano Bahrom Al-Majusi. Iki Kanjeng Nabi ngendika. Bahrom niku tiyang Irak tur agamane Kristen. Cina niku. Ah kok Kanjeng Nabi kok kirim salam liwat Barok nih wau. Engko nek kowe bali tekan omah, salamku tekano Bahrom Al-Majusi. Niki saking ampuhe Abdullah bin Mubarak niki nganti tawaf niku ditemoni Kanjeng Nabi langsung. Sinareng wangsul dipadosi. Bahrom ki sapa ya kok Kanjeng Nabi kok kirim salam. Pun padosi kepanggih jebulane niku wong Kristen. Tur Cina niku. Kok yo aneh yo Kanjeng Nabi kok kirim salam karo Cina tur Kristen. Akhirnya ya wong krana Kanjeng Nabi sing jauh, Pak Barok ora wani ingkar. Tekan kono terus cerita, Pak Barom dalem ngenalke aku jenenge Mubarak, Abdullah bin Mubarak. Sampeyan apa sing jenenge Bahrom Al-Majusi inggih? Wonten dawuh napa? Ngeten Pak Majusi, Pak Bahrom, kula niki kala mben nindakake ibadah haji. Lah pas kula tawaf niku dipanggihi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika kalian kula, Abdullah, kowe mengko nek bali salamku tekano Bahrom Al-Majusi. Ha iki saiki tak tekake Pak Bahrom salame Kanjeng Nabi nang sampean. Niku saknalika Bahrom niku nangis. Nangis. Lebar nangis niku kok teko muni, Pak Abdullah bin Mubarak, kula mulai sakniki monggo panjenengan sahadataken kula tak manjing Islam. Iku lak termasuk anugerahane Gusti Allah ya Kang. Niki saking istimewane Pak Barok niku Cina ae lumantar ketemu Kanjeng Nabi kirimi salam saknalika mlebu Islam. Ya mula kula panjenengan daya monggo bareng-bareng dadi wong tuwa iki kon sing padha ngati-ati oleh maringi pangan utawa dedaharan maring anak putu. Diusahakno pangan-pangan sing diparingke nang anak putu kula sampean kabeh iku ikhtiarno pangan lan umben-umben sing cetha halal. Insyaallah mangke anak-anak putu kula panjenengan badhe diparingi dados tiyang kang kados Pak Abdullah bin Mubarak. Allahumma iki sing penting kita emut-emut gesang kita. Bab napa awake dhewe iki nek ora duwe kader
Nek ora di penerus, wong kula sampean ki saya suwe ya ora saya rusak to. Ora saya nom. Saya suwe saya tuwa saya loyo. Mangke nek anak putu kula sampean ki ora ana sing neruske, katakanlah ora ana sing iso ngaji. Njur nek kula sampean mati ki arek nampa kiriman apa saka anak? Kira-kira arek nampa kiriman apa? Nek anak-anak putu kula panjenengan do dididik ngaji, paling ora do bisa maca Quran, niki insyaallah anak putu kula panjenengan niki lek arep ndongake kula sampean nek sakwise mati niki sedina suwengi paling sithik ping 17. Sampeyan ngandel ora? Tak udohke nggone. Pamane kula sampean duwe anak bisa ngaji, salat 5 wektune disiplin. Monggo sedina suwengi iki salat fardhu iku ana pirang rakaat, Kang? 17 rakaat to. Saben-saben rakaat kan mesti maca Fatihah. Angger wis maca Fatihah tekan ghairil maghdubi alaihim waladdallin, terus ana pundi piye? Rabbi ghfirli wali walidayya. Cara jawane priye? Ya Allah Gusti, mugi panjenengan paring pangapura dhateng dosa kula lan dosane bapak biyung kula. Dadi nek anak niku saleh bisa disiplin salat 5 wektune, kula sampean wis mati nang alam kubur tetep oleh kiriman donga saka anak ping 17 paling ora. Anggo urung nek ditambah nek don malam Jumat lebar maghrib ditahlilke. Alhamdulillah. Engko lebar Jumat parani nang kuburan. Niki nek anak-anak putu kula panjenengan do bisa ngaji dadi bocah sing saleh. Mila kula ngajak dhateng sederek kula sedaya monggo awake dhewe sing wis rumangsa sepuh, sing wis rumangsa tuwa. Wong ana wong wis tuwa ning ora rumangsa. Ana apa ora? Nyatane malah penyenyengan. Nek kon jamaah ra mangkat, kon ngaji ra mangkat ana tontonan jan iki jenenge wong tuwa ning ora rumangsa. Nggih napa nggih? Niki kula panjenengan sing wis tuwa lan wis rumangsa tuwa, monggo aja nganti nglalekake oleh didik putra wayahe supaya kula sampean mengko nek wis mati kuwi tetep oleh rahmate Allah, oleh kiriman sangka anak putu. Bab Kanjeng Nabi le ngendika idza mata banu Adam ing qata amaluhu illa min salasin. Nalika anak Adam kuwi mati ngamale pedhot. Kula sampeyan wis mati ngamale pedhot, ora iso salat. Nek wis mati iso salat ora, Kang? Ora iso ngaji. Nyatane sing wis do mati ora do rene kok. Nggih mboten? Wong nek wis mati ngamale pedhot. Maca Quran ya ora teyeng. Mula ngendikane Kanjeng Nabi, anak Adam ki nek wis mati sing iso darep-arep tekane iku mung saka 3 perkara. Apa? Sing nomor 1, sedaqatin jariyatin. Nek biyen nalika isih urip duwe bondo, seperangan bandane dititipke kanggo amal jariyah. Kaya dene bondo dititipke kanggo pembangunan masjid, dititipke kanggo pembangunan musala, dititipke kanggo pembangunan madrasah, kanggo pembangunan pondok pesantren, kanggo pembangunan dalan. Niki kula sampean mati niki mangke bakal terus lumintu ganjaran saking bondo sing kula panjenengan titipaken niki wae. Mula kula wangsul matur, kula sampean kabeh kuwi karo Gusti Allah tetep urip iki diparingi bondo. Leres napa mboten? Ming akeh sithike karo Gusti Allah ora dipadha. Leres? Allah le dawuh nang Al-Qur'an, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ingsun niku ngrezekeni karo kowe kabeh lan karo anak putumu kabeh. Ming mawon Allah niku nek paling rezeki karo
kawulane ora dipadha. Ana sing paringi sithik jenengane wong apa? Nek sing juandane mung sithik iki wong apa? Wong miskin. Ya toh? Nek sing luwih sithik meneh jenenge apa? Melarat, fakir. Ya ora? Ana wong sing paringi bondo akeh jenenge wong apa? Ngono kuwi kula sampeyan nek dikodar dadi wong melarat aja meri. Ya. Melarat sugih kuwi saka pestine Gusti. Panjen Gusti Allah gawe manusa kok ngono kuwi. Kok upama manusa karo Allah rezekine dipadha, katakanlah wong urip iki kabeh sugih, sampean mesti rekoso kok. Ngandel pura. Pamane tak contoke sing gampang. Karo Gusti Allah saben wong siji dibagi jatah sawah 5 hektar kuwi saben wong. Jajal, sampean kok nek garap sawah ya nyambat sapa? Tandane sambat yo aku dhewe urung tak garap. Kok sawah 5 hektar paculi ijen modar kowe mestian. Ngandel ora kan? Wong wedok ya ngono yu. Sawah 5 hektar tanduri ijen. Jajal nek ora mati wong ler-leran. Niki upama menungso karo Allah diparingi sugih kabeh tetep rekoso. Wis contoh meneh upama wong donya iki kabeh saben wong siji duwe bis. Ya. Saben wong duwe bis. Jer sampeyan nek arek ngerit sapa sing arek munggah? Ora ana ya teko bis kothong gomle-gamle ale tuku bensin ya rekoso ya. Lho iki nek digawe sugih kabeh rekoso. Apa meneh kok digawe melarat kabeh tambah rekoso. Terus mboten mula Allah le dawuh ingsun ki paring rezeki ning ora tak padha. Ana sing sithik, ana sing ben apa kersane Allah supaya sering tulung tinulungan. Wong sing melarat butuh karo wong sugih. Ning wong sugih ya butuh karo sing wong sugih butuh karo wong melarat butuh tenagane. Leres? Wong melarat butuhke karo wong sugih butuh opahe. Leres napa? Iki contoh ingkang gampil. Dadi nang donya iki Allah ling gawe kaya ngoten iki. Lah mula kula sampeyan kabeh sing dadi paringi bondo mbuh sepira sithik oke, monggo dipikir-pikir aja kabeh-kabeh kanggo kesenengane awake dhewe ning ilingono sebagian bondo niki celengi sing engko kanggo diunduh sakwise kula sampeyan mati. Dadi nek ana pembangunan langgar, pembangunan masjid, ya sak derajat sak pangkat kula sampeyan niku ndelehke. Ben mengko mati ora getun oleh kiriman. Paham napa mboten? Ning ya kuwi Kang nek arep amal jariah ki tak wae weruh, aja bombongan. Ndedit 1 juta. Mandang ana panitia pembangunan masjid teko niki kula atas panitia pembangunan masjid badhe nyuwun sedekah amal jariah njen kangge bangun masjid. Oh iya, niki dhuwit 1 juta go kabeh. Nalika ngulungke jan ikhlas. Jan lega. Mandang wis go lunga, lecedelo putune teko. Mbah, napa? Arep njaluk dhuwit ge bayar SPP. Wong bapak karo sing mbok ora ndek dhuwit. Priye terusan mbahne? Oh alah nang, lah ya to. Tiwasno. Mau tak wehke panitia bangunan masjid kabeh ngerti kok njol tak ngeyehke. Ki jenengane lak diundat-undat to. Kuwi duwite sing 1 juta ora bali, sampean ora oleh ganjaran. Dadal. Kuwi jenengane entek ngawas, entek omah. Iki melarat dunya, melarat akhirat ki mergo ngamal jariah ora ngerti ngelmune. Dadi nek duwe 1 juta ora ngamal jariah, aja kabeh. Ya 500 apa 750 ngono tunggale dingengehke engko nek menawa ana kebutuhan sing mendadak ki ora ngundat-undat sing wis ditokke, paham mboten? Mula Allah le dawuh wala tubtilu
sedaqatikum bil manni wal adza. Kowe kabeh aja mbatalake ganjarane lehmu padha ngibadah nganggo ngundat-undat. Dadi tiwasno mau tak ngono ki wis jenengane ngundat-undat niku. Iki duwite ora bali, ganjarane ora. Dadi kuwi jenengane entek ngawas entek. Lah mula monggo. Kula sampean sithik-sithik sak derajat sak pangkat, nek duwe bondo seperangan dicelengi kanggo amal jariah. Ya Pak ya Bu ya. Wis sak derajat sak pangkate. Pamane nek saiki lah yo nang masjid-masjid kae nek dong jemuahan atau dong anu kae lak cok ana kotak mlaku kae to ya Kang. Nek kula sampean duwe iki diniati bismillahirrahmanirrahim niat sedekah ngono wae. Engko sedekah dadi sedekah jariah yo alhamdulillah dadi sedekah amal saleh yo monggo ning kula sampean tetep nang kono sok ngunduh Kang. Pitados mboten? Nggih. Anggere ikhlas atine aja tunda-tunda. Nikilah contonipun kula panjenengan. Sing nomor loro nek anak Adam wis mati iki sing kena diarep-arep meneh au ilmin yuntafa'u bih. Atawa wong iki mau nalika urip sok mulang ngaji. Ora ketung mbah mulang Quran, mbah mulang apa. Iki engko nek niki sing diulang ngaji iki bisa. Sing mulang ki mati, njur sing diulang ngaji iki kok gelem maca ilmune luwih gelem mulangke ilmune nang wong liya. Niki sing wis mati niki terus pikantuk kiriman sing ora ana lerene niku tekane saka ilmu ingkang mang. Sing nomor 3 nek kula sampean wis mati anak Adam sing kena darep-arep awaladin sholihin yad'u lahu utawa duwe anak putu sing saleh sing gelem ndongake nyang wong tuane. Mula anak putu kula sampean do kon ngaji ora ketung do ngaji Quran ben do bisa maca Quran niku insyaallah anggere dadi bocah sing saleh. Jar kula ngalane cah saleh ki angger bocah ki salate 5 wektu ora tau godang niku termasuk saleh. Niku lek ndongake wong tua sedina sewengi paling ora ping 17. Kula sampean sing dadi wong tua bakal untung nek gadah anak do gelem ngreksa salat 5 wektune. Allahumma amin. Pun niki mawon kula arep ora ngomongke apa-apa ndak salah. Ya. Wong sesuk pemilu to? Wis do paham to? Ayo wis. Ora semang kandhani sesuk teko undangane wis teko ya Kang ya. Sesuk teko do mangkat nang TPS. Amin. Ngoten ta nggih? Allahumma amin. Wis ngono kuwi. Paring selamat ya. Nggih napa nggih? Iki nek cara jaman biyen aku mesti cekel polisi kok ngeten iki. Oh nek zaman pemilu sing biyen iki anggar kurang seminggu hari tenang ora oleh kegiatan pengajian prei. Nek kula sakniki niki pancen pengajian tetep ora prei ora ana hari tenang pengajian. Sing ana ki wong ngaji kudu tenang. Terus mboten? Nek pengajian tidak ada hari tenang. Sing ana hari tenang ki pemilu. Nek pengajian ora ana hari wis teko ngaji mlane sesuk pemilu aku ora ana urusane karo pengajian. Dadi mula sakniki tetep ngaji, paham mboten? Wong liyane ana polisi tenggen kula freaken apa mboten ora wong pengajian ora ana urusane karo pemilu. Ayo, endi undang-undange? Sing wani mreke pengajian arep pemilu mboten pantun Mbah ya Suraman. Polisi niku tenggen kula tak takoki undang-undange. Ora wani. Ora melanggar aturan niki kok. Tetep ngaji. Mula monggo awake dhewe bareng-bareng ming weling kula Pak Bu. Sadurunge pemilu awake dhewe tetep guyub rukun. Ning mengko lebar pemilu ya tetep guyub rukun ora semang padha congkrah. Senajan ngon pilihane beda ning ora masalah. Awake dhewe tetep mangsane ngaji-ngaji, mangsane jamaah tetep jamaah. Niki sing tak jaluk. Aja kaya sing wingi-wingi sing wis-wis. Aku jan bededeg. Lebar pemilu kok lek jamaah ngaleh dadak.
Terus tak takoni ngopo to kowe jamaah kok ngaleh. Mboten cocok kalih imame. Masyaallah. Ming gara-gara pemilu jamaah ngaleh. Niki kula tak jaluk aja kaya ngono. Awake dhewe sadurunge guyub rukun, lebar pemilu tetep guyub. Soal mangkal presiden sing dadi sapa monggo terserah. Allah lek arep ngersakake. Nggih napa mboten? Awake dhewe tugase milih-milih. Dene engko sing nakdirke dadi presiden iki Gusti Allah. Oh awake dhewe ora dadi presiden kok malah bingung. Malah karo kancane ora rukun. Ayo kowe ora rukun ora bakal wehi duit karo presiden sing kowe dukung. Lha sampeyan. Ya niki dipikir sing jero. Awake dhewe iki urip nang alam donya, engko bakale bali nang akhirat. Sangu sing gawa nang akhirat ki ora ana liya nggih ming culeke ngeten iki. Ngamal ibadah le ngaji, ngamal ibadah le salat, ngamal ibadah le sedekah, ngamal ibadah le guyub rukun karo sanak. Terus napa mboten? Wong kene ora rukun ki ya tetep rekoso kok. Mati kadang-kadang ora konangan tanggane kok. Leres napa mboten? Nek wong ki guyub rukun karo kok sanas dulur tangga teparuh gek lara mesti dadi nggih mboten. Nyatane winginane kae ana wong pengajian ki lara, omong kula Mbah Kyai napa nyun Fatihah kagem niki sapa? Niki cok jamaah ngaji rene ae. Tak Fatihah wong sakmene do maca Fatihah kabeh. Nek sing ora tau ngaji rene ya ora njaluk ya ora tak wehi. Ya ora oleh Fatihah lho mboten. Iki contone wong guyub rukun niku bakal keuntunganipun akhirat inggih kathah, keuntungan donya nggih kathah. Saking menika monggo awake dhewe bareng-bareng do nata imane, muga-muga iman tansah diparingi tetep nganti tekan sak mangsa-mangsa kita sedaya niki ditimbali ngadhep sowan nang ngersane Allah paring ana husnul khotimah. Allahumma